jagat dewa Bathara jagat angestu wara kaya mengkene rasane wong kang lagi nandhang prihatin kaya mengkene rasane wong kang lagi nandhang kuciwa sajroning ati kaya wis ora bisa jenak turta kepenak nggone ingsun mapan ana ing Praja Hastina kawula nuwun nggih istanipun menapa ingkang paduka penggalih istanipun menapa ingkang paduka pikir turta ingkang paduka gagas kok ngantos dinten kalenggan punika kawiyos pangandika paduka ingkang kados mekaten kula ingkang bapa paman paduka nyuwun dawuh nggih wonten menapa paman mokal kalamunta paman Harya Sangkuni ora ngrasakake panandhang kang dina kalungguhan iki ingsun rasakake sambung rapete kaliyan lakon kang katemben dilakoni ora perkara derajat pangkat ora perkara bondo donya nanging nggone ingsun lingsem nggone ingsun isin kaya ora kena ditebus dhuwuring derajat pangkat akehing bondo donya paduka menggalih menapa kok ngantos lingsem lan isin paman Sengguni ngerti apa ora yen katemben para Kurawa lan para Pandhawa lagi diuji dening Bapa Begawan Durna jroning pendadaran putra siswa Sukalima jroning ujian kang ndadekake lingsem turta isining ati ora ana liya kejaba mung kekalane para Kurawa. Kurawa kang cacah 100 kok mung bisa dikalahake karo Pandhawa kang cacahe amung 5 glintir. Mula ing kene ingsun rumangsa ora trima lelakon iki saktenane lelakon apa? Paman kepriye mrih bisane panjenengan ingsun mukti kepriye mrih bisane ingsun nutup marang lingseming rasa mula dina kalungguhan iki igo pratikel pangreka dayane paman Sengkuni tak pundhut kepriye mrih Kurawa tetep bisa jaya tinimbang Pandhawa paman aduh nger Ritu mawur mangawur-awur urahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetek kadya botol war pangri ing turang gesti berkata ingkang dojo lelayu sebit aduh ger
Sasampunipun kula nampi dawuh paduka ingkang kados mekaten kumejot kumitir acara marmaras raos sing manah kula malah kepara kados sinambring gelap tuna tinubruk ing mong luput jebul anggen paduka ngrantes jebul anggen paduka kuciwa jebul anggen paduka cilik ing manah jalaran katemben jroning ujian jroning pendadaran putra siswa Sukalima Kurawa kasoran kaliyan Pandhawa ya Blaka Suta pancen ngono kang dadi ngunguning ati Kurawa sing cacah 100 kok mung iso dikalahke karo Pandhawa mung 5 glintir kuwi sing bodho Kurawane apa gurune sing pilih kasih antarane Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Menawi menika ingkang dados sungkawaning panggalih paduka menapa kintenipun angger anak Prabu Suyudana ngeparengaken kula badhe lumengser saking ngarsa paduka ing sedya kula badhe seba marak suwun ring ngarsane Kakang Begawan Durna. Nyuwun katrangan sejatos sing lelampahan menika kados pundi? Kaya mangkono Paman Senguni nuwun inggih ngestokaken dawuh. Ya. Yen kaya mangkono kabeh tak pasrahake Paman Senguni. Abang ijo tumrap Raja Hastina ya mung ingsun lan Paman Senguni sing nguwasani. Sunana pirsa lelakon iki saktenane kepriye? Nyuwuna pirsa kanthi gamblang kalian Bapak Begawan Durna. Mekaten nggih, nggih. Yen kepareng paduka mekaten kula namung mestuti dawuh pangandika paduka kepareng nyuwun pamit badhe prapteng wonten ing Sukalima. Paman Senguni kaya mangkono. Kartomarma. Kula wonten dawuh Kaka Prabu. Wong tuwa aja kurang Gadarena. Derekna tindake Paman Senguni sowan mring Sukalima mijil saka kedaton Praja Hastina. Ngirita para wadyabala kanggo srana budhale Paman Harya Senguni sowan ing Sukalima. Kawula nuwun inggih ngestakaken dawuh Kaka Prabu. Dina iki budhal ora susah ngenteni besok turta sesuk. Nok-non ngestokaken dawuh Kaka Prabu.
Tuan sembah nireng ulun ka purba risang murbeng rat sahanane kang den kanang sih mring tasu maweh bukosa wagung asih ring delahan yen kanang hamemut jeweng hari dedep tidem perbawaning ratri sasadara wus manjer kahuryan tan kuciwa memanise menggep srinateng dalu siniwaka sanggya protase aglar neng cakrawala winulat langut prandene paksa kebagan
saking keng taranggana kang sumiwi saking keng tarang gono kang sumiwi warata tanpa selo lole samara rasamorante ilo pertapa pututing wis anteng-anteng cedhak mata yen dicuplak dadi moloh weloh mangko to Adipati Sengkuni sarawuh jengandika Adipati Sengkuni kejaba aku ngaturake pambagi Basuki rahayuning laku ora liwat pangestuku wae tampan ana Adipati Sengkuni kawula nun inggih Kakang Begawan Durna pambagene Kakang Begawan Durna tak tampa turta pangestune tak pundi dadi jimat lakuku kalis ing sambi kala Kakang. Oh, Allah. Syukur mangayu bagi ento Adipati Sengkuni rahayu kalis ing sambi kala. Mula sawetara den prayoga nanggone lenggah ana ing pendhapa saka lima kene Adipati. Iya Kakang, wis rumangsa jenak kepenak. Anggonku mapan ana ing pendhapa saka lima kene Kakang. Anakku ngger, muridku Dursasana. Apa padha kanthi karaharjan sowanmu ana ngarsanipun bapa ngger Dursasana? Inggih, Bapa. Lampah kula mboten wonten alangan sunggal menapa, mung kula ngaturaken sungkem bekti. Kunjuk wonten ing ngarsa jengandika Bapa Begawan Durna, kawula non. Iya Dursasana wis tak tampa. Gawe suka legawaning ati, pangestuku wae tampan ana ya, Ngger. Nggih, kula pundi mewah ana bawaleksana pangestunipun Bapa Begawan Durna. Wah. Oh. Kartomarma padha becik. Nggih, Bapa Begawan Durna, rahayu lampah kula. Hamung kula ngaturaken sungkem bekti kunjuk. Sandhak pepodo jengandika Bapa Begawan Durna. Iya wis tak tampa. Pangestunipun bapa wae tampan ana ya, Ngger. Kula pundi dadosa cahya murcahya. Mengko to Adipati. Akarya kaget rasane ati dene Rekanapati Hariwa Sangkuni tanpa kanyono-nyono turta tanpa cecala luwih dhisik. Tanpa ana kabar sadurunge. Ndika Adipati Sengkuni rawuh ana ing saka lima kene. Akarya kaget rasane ati sak tenane ana wigati apa Adipati? Mula monggo tak aturi paring dawuh. Palugon lakuning lekas lukita linuding kidung oh
kadung kadreng momong ngun manah rahayu Yonotan agolong gumolong manaduka hara Ajana tembung sangga runggi ajana tembung ewuh pakewuh ing dina kalungguhan iki tak aturi paring dawuh Adipati satrene ana wigati apa nggonira prapteng ana ing Sukalima kene Kakang Begawan Durna sewu-sewu kaluputan sadurunge iki mengko aku matur ana ngarsane Kakang Begawan Durna yen to anggonku prapteng ana ing Sukalima kene dianggep ngrusak marang kamardikane Kakang Begawan Durna dene mungguh anggonku tumekeng ana ing Sukalima kene tak perang dadi pirang-pirang sepisan mertuwi dateng kawilujengane Kaki Durna kapindhone tekaku kene kepengin naliti sumasana jrojabaning Pandhapa Sukalima dene jangkeping angka 3 saktenane anggonku suwanana ing Sukalima kene minangka dadi utusane Angger anak Prabu Suyudana munggahe para sata Kurawa kabeh. Kakang, aja rumangsa gela penggalih jengandika, aja rumangsa cuwa rasaning ati tumrap Kakang Begawan Durna. Dene anggonku teka kene pancen bener-bener wigati turta ndadekake kaget rasaning ati tumrap Kakang Begawan Durna. Oh, lule. Kentas waloh gembol monyor-monyor jogret. Ya Adipati. Tak leremke atiku, tak tentremke rasaku, sambung rapete pangandikane Adipati Sengguni, anggone prapteng ana ing Sukalima kene. Ketitik kejaba mertuwi marang kawilujengan turta keselamatanku. Uga kepengin nliti jero jabaning Sukalima lan uga minangka dadi utusane Angger anak Prabu Suyudana. Ana apa Adipati? Ngene Kakang. Blaka suta, blak-blakan wae ora tak tutup-tutupi. Ing dina kalungguhan iki lak Kakang Begawan Durna mentas wae nganakake ujian. Mentas wae nganakake pendadaran putra siswa Sukalima. Iya, pancen kaya mangkono aku mentas wae nganakake pendadaran putra siswa Sukalima, ujian. Jroning ujian iki mau tak tanting, endi sing sregep nggone sinau, endi sing sajake keblok anggone ngudi kamruh lan ngangsungi ilmu ing kono bisa tak rasake. Lah ya ning kene iki sing bakal tak takokke Kakang.
Ing kene ora kok jeneng aku iki kelah. Ora kok jeneng Patih Sengkuni iki ora trima ki ora. Jroning ujian, jroning pendadaran, ya ta? Antarane Kurawa lan Pandhawa ki geseke kok adoh banget. Tumrapna cacah sih akeh cacahe Kurawa. Tumrapna pasinaon sih akeh para Kurawa tinimbang para Pandhawa. Nanging jroning pendadaran putra siswa saka lima, jroning ujian tumrap pawiyatan utawa sekolahan, Kurawa sing cacahe 100 kok kalah karo Pandhawa mung cacah 5. Lah ning kene iki sing kebak pitakonan. Ing kene iki kebak pitakonan, apa pancen Kurawa sing 100 kuwi bodho-bodho? Apa sing Kurawa 100 kuwi ora nggatekke dawuhing guru, apa gurune sing mban cindhe mban ciladan? Tegese apa gurune sing pilih kasih? Luwih seneng karo Pandhawa tinimbang para Kurawa. Ning kene iki tak takokke tenan. Ngono. Dadi ngilmu lan kaweruh apa sing kok bedane olehmu ngulang Kurawa karo Pandhawa? Kok nganti Pandhawa luwih unggul tinimbang Kurawa? Mula nggonku teka kene iki mung nyuwun pirsa karo guru. Sapa meneh sing paring tuntunan kejaba amung gurune. No? Dadi aku mung nyuwun pirsa, Kurawa sing sakmono akehe kok mung dikalahake karo bocah 5 glintir. Kuwi apa ana bedane piwulange Kakang Durna tumrap murid-muride. Mula monggo tak aturi mangsuli apa sing dadi aturku, Kakang. Kaget risang kapirangu renangkul kinempit gempit duh sangretnaning bawana yo tukang walang ati yo tukang sing tias yo tukang kudu kerep lole samolora samorante kentos waloh gembol monyor cokret Adipati Sengkuni apa Kakang pengendikane Adipati Sengkuni sing kaya mangkono kuwi mau mung waton ngucap apa ngucap nganggo waton lho aku matur sing kaya mengkene iki ana dasare mergo aku iki didesek para Kurawa munggahe angger anak Prabu Suyudana panjenengane nganti sakyah mene lingsem utawa isin nyawang sorote Sang Hyang Bagaspati nyawang soroting srengenge mergo le isin kalah jroning ujian karo Pandhawa. Lah mula aku minangka dadi wong tuwa ya mung kepengin ngerti bedane apa ngilmu lan kaweruh sing diwejangake kalian Kurawa lan Pandhawa. Kok nganti kaya mengkono kedadeane. Mengko dhisik Adi Juni. Engko dhisik. Apa-apa ki kudu disaring. Pengendikaning para sepuh wong tuwa ki sadurunge sikile ki jumangkah, tangane gumrayah, tutuke ki ngucap. Kudu disaring bener luput ala becike. Aja gampang-gampang nuduh. Lho. Kosek to, aku ki ora nuduh ya mung nyuwun pirsa. Pitakonmu ki mau sajake lak duwe tuduhan tumrap aku. Olehmu takon apa ngilmu lan kawruhe ora padha antarane Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu Adipati.
Yen ana klerune, yen ana bodhone, yen ana mendone murid ki kadang kala aja gampang-gampang nyalahke guru. Aku minangka dadi guru, aku minangka dadi dwija tumrap murid-muridku. Ora ana sing tak beda cara. Olehku ngurang Pandhawa tanpa beda olehku ngulang karo Kurawa. Ngono? Ning ya kuwi kocapa bedane Kurawa lan Pandhawa ki bumi langit. Pandhawa ki yen diulang diwenehi pangerten babagan pelajaran. Kuwi liyane mung gatekke tekun ngrungokke dawuhing guru ora ana. Kadang kala lek ngrungokke apa sing diterangake gurune sing didhawuhke marang gurune. Kuwi lek ngrungokke nganti kringete iki sak grontol-grontol bebasane. Kuwi para Pandhawa. Yen ora ngerti disuwunke pirsa marang guru, kuwi para Pandhawa. Beda karo Kurawa, senajan cacahe kuwi 100. Ning Kurawa ki ora ana sing gelem gatekke apa sing dadi piwulangku. Lek jroning pawiyatan, jroning sekolahan ki isine mung guder karo kancane. Isine ki mung gojek karo kancane. Bandem-bandeman apa sing kecandak. Coba to. Kala mangsa yen diulang kuwi nggawa nginum-nginuman keras. Kaya ciu, kaya brandy, kaya arak. Cem-ceman kuwi para Kurawa. Apa ana diulang ning sekolahan kok nggawa